Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Kali ini Mbak Isma, selamat pagi ya pemirsa. Mau masak. Kene isu-isu wis udan guys. Piye? Apa mergawe ra iso. Umbah-umbah padha ora garing, apa ngombe selimut spray malah gek enek panas koyo ngene iki. Tembarune udan neh pemirsa. Podo sekolah ngene iki ya donggo mantal lho, mendunge poweteng guys. Mbak Isma pengen goreng segone ijek di sore pemirsa. Apa goreng di piring kok dikeki ndok. Tak delokno anu guys. Suasanane. Lho, rapet-rapet koyo ngene. Oke. Sekolah pin sekolah Rai mendungnya poteng guys. Rapet wis ngono apa ya masak sarapan di sore asem-asem balung siji guys, balungan. Kita ke dapur. Nasi tripote peteng. Dantelane urip. Mendunge poteng. Serasa mbah. Isu sudan. Kita nasi goreng, kasih telur, lombok. Kita lanjut bumbu guys. Lombok, brambang, bawang, garam. Bismillahirrahmanirrahim. Lombok pakai sayur hutan, lombok sawah. Goreng setelah goreng. Ini apik ya digoreng. Oke, kita lanjut menyalakan api. Oke, guys.
pedas kan. Goreng kesukaannya Cuk Peri, favorit goreng. Ini taruh di jagung ini taruh di jagung. Goreng ki enake pero, nek empel ya gak enak. Nek pero ini telur langsung kita masukkan dan kita bumbunya. Rasa mantap. Selanjutnya dulu. Ini kayak kecap enak sesuai selera. Kok nganggo kecap enak nganggo jagung dan masak dulu. Alape timun kok sik sarapan sik kon eling dorone kon kek mangan. Jagunge tak kek kono, kok gak roh kowe. Tak kekane mangan dhewe. Alape timun guys, sak kulite iki wis gak usah diojeki. Awe mae. Sarap. Kowe gak mam. Belum, di bengi wis keluarkan keturu. Ayo. Mak iki yang goreng sego. Arep ndek. Wis arep. Pengumbar nek panas sarapan dhisik. Aku lagi mergawe neh. Sementing iki nek esuk ketenge disarapi, guys. Kayak gini loh. Lanjut sarapan Mbak Isma mau leren ijo tak pateni sik. Lalape timun, bari urung gelem. Jane nganu pemirsa. Kemangi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kemangi apa? Tak dulang. Pak, dulang. Bolaku lak yo entek mbok ngono kuwi bolae. Nggo dondo mok petekan. Oh alah. Iki daging tok. Iki tak ana ndek setu kene moro. Moro nang ndi aku. Sarapan, Mak. Apa mbah-mbah mendung?
Daging ayam blenger mendino. Aku asem-asem ku ijek kalau tanget. Apa yang rawon? Daging sak meneh. Sekolah hati tak kok habis kok. Nah, mas goreng. Nah, aku sarapan terus kok. Terus setengah mbek peri kok besok. Peri semua kowe. Mak yang goreng sego dhewe, guys. Nggak sego dumpuyuk. Yang penting sarapan. Engko Petai jan. dawane ndredeg. Jangan ku asem ya ijek tanget. Jadi bentuk pak kabeh. Balung gede kae. Enak. Balungan. Aja duwe buntut sesuk disop. Sop ya enak. Sop buntut. Pakai endok sitok. Go goreng. Enak Terus segone jek eman-eman. Gak mampu. Tak peroni atang di sore. Tempe tempura. Tempe ki cuma tempe iso. Aku yo gak tuku ketal. Piye? Lawan nek ambek baru ra mending. Mas ditinggane randu wis ora ngono. Mas nang kono ra mendung telo aku. Enak lho, rek lho. Namanya ini pakai infus. Ini apa dan? Oh. Apa nih? Yo. Kembali sak garing. Kawan karek masak, yang penting sarapan goreng-goreng sego ngene iki pemirsa. Otaknya banyak kena lambung. Telat mangan. Nek kadang kecentok kena lambung. Dandanane angel obatane. Sarapan, guys. Nang guys sego goreng Mbak Isma ngono carane. Bumbune dadi keulet kok ninggone sego pemirsa, gak ninggone ndok. Berarti aku ndok ae dhisik. Mungkin enak sing bumbune sik ya enak. Lalape kemangi jan. Gak omongan. Pedes guys. Nanti peri. Cek separuh. Aku biasanya gak tahu sarapan esok, tapi kali ini lesu, dipikir mangan guys. Mau saking nek bengi gak tahu mangan. Nisik anggere bengi nglilir ngene mangan mindo. Dadine awake lowong. Saiki mbok bobote piro? Sampai 70 luwih. Ayo arek sudak piro? Wah, mantap guys. Nah, sebentar nganggur. Cek. Peri gak belum ini. Timun diacar ya enak. Ya wis ngono pemirsa, masake kali iki Mbak Isma yang goreng sego goreng. Cocok karo hawani pas
mendung-mendung apa udan ngene iki. Tinggal sarapan. Masake karek engko awan. Ini saiki isine wetenge wis diisi. Karepe nyuci, guys. Meskipun mendung nek gak umbah-umbah iki ketoke piye gak afdol. Wis ngono Mbak Isma pamit ya, terima kasih sing selalu support Mbak Deni Mbak Isma ndelok kontene kami, matur nuwun banyak. Pokoke muga kabeh diparingi sehat, panjang umur, segera waras, berkah barokah. Isma pamit iki ono ketara dadi wong ambek sampe ngarep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.